Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki golek menu sahur sik simpel apa ya lur. Lah iki arep tak gawekne iku wae lur, apa jenenge nugget. Lah kebetulan anak lanang nek mlawe nugget ki rada sengkut. Lah pertama ki daging ayam wis dicincang, wis dihaluskan, kena dicoper, kena dihaluske nganggo lemper, nganggo lumpang, bebas ya lur. Lah langsung ditambahi garam, penyedap rasa, bawang putih, bawang merah, karo merica. Lah nek pun langsung ditambahi tepung maizena kali tepung terigu, diaduk-aduk supaya ini cemaruk ya lur. Nek bumbu tepung kali dagingnya wong cemaruk, disukani banyu sekedhik-sekedhik mawon, bertahap ya lur. Ampun ngasek kelemesen, ampun kakasen, sedeng-sedeng mawon. Nek dirasa sampun pas, langsung adonane dilebokne teng cetakan napa wadah napa sembarang, terserah jenengan mawon. Lah nek sampun langsung dikukus mawon kinten-kinten 30 menitan. Lah niki pun dadi langsung diirisi mawon. Lah langsung mawon tepung serbaguna disukani wadah, dicarupi, disukani toya, ampun sangasek kancer, mungkin nek kancer mboten kelet. Lah nugget langsung dicelup ngeten iki, banjur ngoten langsung disukane teng tepung roti. Lah nggih ngompon ngaten mawon lho, niku pun dadi jenenge nugget. Alhamdulillah dadi niki percobaan pertama lur. Lah langsung digoreng mawon, nek pun kekuningan pun tintas. Lah niki dadine lur. Selamat mencoba lur, see you.